kawinan bang. Kula Mas. Sumaliwili angin magunungan. Iya. Sing bakal menusuk marang jantungin kakak. Sing bakal nutara kadrat. Pengikin sing bakal jadi saksi. Tak sumbengaken ka Mas. Apa sing dadi ucapannya sampeyan bahwa tekaning ati ora sekedar cuma ning lambe. Kone gajah gampang cemburune sirai. Kulane cemburu sampeyan yang kasih rayu Kang Mas. Lamun iya kuwendai. Harapan ngomong apa sih? Sumbengaken ya Kang Mas. Sumpingaken bayi. Masih kanggo Bapak Panitia penyelenggara acara Pesta Laut Gembang Mekar Bos AO. Bos Wak. Sumbengaken Kang Mas. Kandung aku sampeyan ning demen sapa tulung kan ceki ngomongan terus terang kerukulan. Duh nok wong ayu aja sok gampang cemburu. Aja sok keburu nafsu seduru seno kewe. Kulane ora percaya Akange wani disumpah. arep ngomong sumpah apa Lembusung segede lapan. oh ya Kang Mas. Kakang gelembusung segede kelapa ayu. Lamun kakang sumpai bohong lan palsu. Bakal tak kerongo Kakang. Masih kanggo ayai denok bundane Kanggo denok calon panitia